Apa, Mak? Neng HP. Radio. Iya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismois. Seperti biasa ya, guys ya. Apa yang goreng blok? Kita goreng telur sedikit nanti, guys. Nih. Ini rada sinting nopo saya. Nih. Nanti, guys. Bingung, guys. Tak ceplok. Kita ngani katul basket. Katul? Kan hukum. Iya. Rong kilo. Pira cene? Iya 5.000. Pira kilo? Rong kilo. Masa aku lima. Tempe ya. Masa aku 5 kilo. Ya. Ya wangnya kok duwe? Jadi apa saat itu? Hmm. Guys. Aku warai jadi kupat mak. Apa kupatan? Dimangan kupat lah ini. Kok berat-berat lah. Goreng cok loh. Rupanya kok kayak gendruwo titik kok ora anti tak pas nanti kok mulai guys bikin aku ini mau apa njaluk balin jok ayo pokoknya sangat kasih aku gue ya pindah mulai duit nah ini kejep-jepan rame pemirsa. Jadi tak garing nanti sih ya guys ya. Ceplok telur. Luk. Jadi. Sik. Pakai. Awan dok guys, nanti tak lanjut itu loh pemirsa. Apa takkan marahi mak eh jadi ini jadi kupat, kupatan. Wong kene kira carane nek bar tandur, ki tradisi ini jadi kupat nyegerno lambene wong bar tandur. Saya ora tandur kok ya pengen mangan kupat. Ya, Mak. Wes kesel. Jadi kok ada lontong. Terus ada kupat. Iya, wes anune iki, Pak. Anune biasa penjeluk warah makku. Ya. Ngirim kejuku disi ya pemirsa nanti dilanjut gawe kupat kita mari sing simpel we mereka belarain deh nanti orang sih mak aku nak sila aku kerap soalnya ini ya tak pakai mak embe aku ki 200 titik guys tak warai sing gawe kupat hentroai mereka endek nah kupat pasar kan lopat lawat ini lipat si mau mek nih harapin Mbak Isma ngemengi iki kok kupate. Tinggal syarat, guys, iki mak yo. Nirami sapi pemirsa biasane iki nek wayahe wong desa niki nek bak rampung tandur, ditironi. Eh wong raja kaya wong iki mak wong tani pemirsa yo mencari sing dipelihara sapi iki ngene. Ora mesti alon-alon. Ngene, ora dawa. Yo terus ya dikurangi supaya. Yo wis ngene. Ngene. Diwalik. Dibalik ping pira? Ping pindho. Sing mare ndek le repoti ndek. Ngene, guys. Berarti pucuke ning dhuwur. Iya. Terus duh angel, guys. Iki ngene. Ya aja panjang-panjang ngene. Kene ra aman pucuke. Wis kaya iki. Sik-sik. Iki ngene pucuke nang isor. Is. Ih.
pemirsa. Terus ki sing kanan numpang ngisor, sing kanan numpang ngisor. Ini nih, ngerti? Ya, Rene, kita nol Rene. Ini nih. Rene ki terus tangan kiri ki masuk nol Rene, sing ki makan kanan Rene belas masuk Rene ya. Sing kiwa lebok nol Rene. Terus kanan kiri. Iya guys, lo jalan warah mbak. Apa ya budel? Ya, hati-hati deh. Hati-hati guys. Ya, kita dirip ini. Sing ngisor mang mendur dari mengisor ya. I masuk Rene. Sing kemarin dek lo mana bingung ngomong. Tapi kalau boleh sing keliru ini. Ki sing mbah, omongan coplok guys aku gak roh. Wah, layo iya, saya mari repot dek lho, Dok. Ki mak yo. Ucul iki kok yo bingung kok. Lho yo. Ucul ndase. Ndase blarak pemirsa iki. Iki tak rontok tak anu. Tak longi ne. Ayo. Orang ngepres lah kene. Gone berarti mah apik kok, Mak. Aku ra iso ora sabar, Mak. Ora iso yo wis tak gawe. Wong ndek kok, guys. Sok ben ngomong yeah. Manuke Bimo yo wis. Jarene ngono kok. Jarene ngono. Tapi yo yo ora. Tak deloki iki kok. Wis kumpul ikran. Kak. Ya iki yo caplok pucuk iki kok saking ndeke iki lho ndeke. Berarti cilik-cilik. Iya malah harus digawe ndek esuk. Wong ki mak ya coplak-coplok lho pemirsa, mengkae banget ndeke. Nek lontong ngono jek iso pemirsa. Lah aku gawe kowe nang nang konten gak apa-apa. Nek ki nek kontenku kok. Ya, yeah. Sak lontonge. Mah kok kowe ae. Sampeyan apa pemirsa ya, selanjutnya penerus iki ben nenek iso gawe ngene iki. Mak iki ndak gawe tuwa. Kuku. Pak Dimeng mek sing rondo dawa, aku tere mek sing ndek lho. Iki mak ya ora dadi-dadi iki lho. Nek mek sing ndek ya wong anak Jawa. Ditaleni iki. Taleni apa? Ditaleni. Empo sapa naleni? Mang naleni iki ndek iki tugel. Critane di cekel sapa lho kae cah cilik. Wis tuku anu. Lho, pokoke caplak. Kok ya bingung nek lebokno iki. Lho. Lah piso ora kowe? Tak mek sing cokne ya nek ngono ya. Sampeyan nek. Dream kuwi. Pandan nek masalah apa? Nek pucuke apa iso kowe? Ora masuk. Enggak sing gedhe iki ditali iki mergo ndek iki kenek. Ae lho digandungi cah-cah. Ora perkara ora oleh dijipuk ga. Iki dinggo syarat pemirsa iki dadi sak pira iso penting iki rek. Enek kupate engko digawe ambus-ambus ngono lho ya nek. Lontonge kan ya nomor loro nek lontonge ku wonge. Jajal cilik-cilik ae. Ya nanti mau ambus kok kita jenenge angin di penai kode kok sapi ini kok. Ambus nolong itu. Ambus nolong sapi ini, gue jadi kenyenyan zaman ada tipu nolong menunggui. Itu omong orang somong ya kan juga kurai sok kok. Angin tidur lah nih endek papan nih lo. Ya wes itu gak usah gede kok. Ketahui. Wes guys, jarene mae cilik iso kena nggo sarat. Iki drijene mae tak ora tak lebono kabeh pemirsa temu telu mergo kupate banget cilike blarake. Mak tak 300 gak apa-apa yo, aku sudah ngapak iki. Iya. Ben diisi mae guys, kontane guys. Ora apa-apa. Anduke gak ada. Ora anduk sih. Wong aku ki nek ngontane podhae pemirsa yo podhae Mbak Deni yo ngiwangi aku. Diwarai bingung wangi mergah ini kupate ini lho anu ini ini ucal-ucal ini main gak kupat gentok soalnya nek pasar gak ngene pemirsa kudu ini panjang barai lipat-lipat ikan cukup sak lajur ini kudu coplok gitu ya dek dek emang delengom baru nek gak gawe anu ngupati sapi ngono lho aku ki yo lali nek
jemah paing tirone sapi itu yo bar tandur aku nemantang iki yo ngomong kok belas eh ya sithik-sithik digawe mau iki sarane mak iya sik ya pemirsa tahu gawe kupat apa ora gak tahu yo pemirsa paling yo tumbas sing iki. Ya, lagi sarane dokter kasih cilik ini. Oh, ngene pemirsa ya. Langsung dadi. Ini kita cara gedhe nah apik pemirsa lah cilik ini nyemplis. Ini sak dadine pancen ya cilik-cilik. Biasanya iki pelanggane bakul blonjo, paling gak gawa ya, gak gawa. Baca usum rendeng wong iki ya pinggir rendeng orang gawa nek gak dipesen asale blarak ku larang sakmene kok ora sanggup lah wong diwarai adus ya. Pemirsa ya padha ya ngerti kok nek biyen ya pemirsa ya. Sangenge saiki kehidupane nang kota-kota nyari duit besar dadi ya nggo apa gawe kupat. Angel-angel. Kue nayo tinggal mangan celek es gawe nunah nunah ki gopo ya pemirsa ya ya wong desa timbang iso ya gawe ngono ini pemirsa ya disin diwarai malah habis iso kapan iso nenggo. Ini ki DP mak nih pengen roh nyampe teko ororo nih wong kalau dek biyen nih mak nih. Jadi dendeni ngono kuwi ya wedi dek biyen ki. Ya bukannya mak nih lambene landang ya pemirsa DP ki dendeni wong tua dek biyen. Jadi nek rasa gawe kupat ki jarine ya pemirsa yo. Kon ngemut plene bomo ki ya maaf ya mak nih tangane ngono ki nerokno ngono ki ya mak nih tak tahu kati. Gawe lah alhamdulillah dalah iso jerine ngono padha wedi dek ben koden bomo ki piye wong bomo ya ora roh kok dadi kesak sak bareane mak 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 niki padha iso kabeh lho ini yo kleru yo anu ndase barak copot sitok sing marai rondo ong yang kuwin cili anak emaknya pada reso kabeh pemirsa mas goblin ya rok raiso itu kayak utal utul ini kok mati? Gak kekrop kayak mau gak ketok oke sih Rai maknya ngadet ora kudu ndek ana. Lho, ngene pemirsa ya ketok apa ora? Sing mana iki bane cilik dadi ora pate paham. Adan ya pemirsa nanti dilanjut lagi. Okay. Gak apik, Mak.